Singgah-singgah kolo singgah pan sumingah durga kolo sumingkir singa kolo singa wulu singa suku ase sira sing atengga miwah kala sing buntut mila sira suminga bali ompring asal neki wauto mangkono sang subo manggolo tindak iro pindo luraing tamtomo Alam Deniro Lemaksono Sang Subo Manggolo Galeah Galeah Jumangkah Kanti Gagah Pindo Gajah Hangirit Putri Domas Dalah Bridesmaid Manggala Yudha semoga kedraken hanya rengi tindak Bridesmaid Manggala Yudha Sigra sumungkem pringkang pindo Malendra Tomo monggo kapundhut gambaripun langkung rumiyin dening kadang-kadang kula saking dulur lanang sing alit-alit patah sakembaran Katoto langgung rumiyin dening sang subo manggolo Mas Wiwi Mas Bulang Mas Belong Lentu Niko Mas Bulang, Mas Belong. Nggih. Tindak ira sang subo manggolo pindo tindake sang Narendra Tomo. Rampak runtut suarane hanyut ayut
lah menika to swaraning pradangga ingkang babar ketawang Sri Nalendra. Humiring tindakira sekaring pawiwahan inggih pengantin sarimbit ingkang arsa kirap nulat Edi endaing budaya inggih santun busana linaras ing wardaya pindhanar pati ingkang kepareng kundur hanget daton saperlu lukar busana kanalendran kerasuk busana satriya tama sinten to ingkang sinaraya hada wong kreda minangka suba manggala cantang balung ya pringga rumeksa iki pira bagus ingkang peparap Mas Belong inggih Mas Wiwi ing Wurinira inggih talang pati pratiwa manggala inggih satriya kembar kasusul pataing penganten senadyan to satriya kembar taksih wonten ing margi arange mangke saged kandhareaken kiraping ari sang penganten sarimbit tumuju wonten ing gedhong busana pating kelebihar pating calorot busanane jriat mojo penganten sarimbit ingkang kakung katon gagah ingkang putri katon sulistyo ing warni karenggo dening ibu pangadi busana inggih ingkang mijil saking salon Jessica Banyu Manis Dono Rojo Jepara Bumi Kartini. Pengantin sarimbit saestu katon perbawani ing wengkira risang pengantin sarimbit lumampah ingkang samya bebesanen Bapak Basuki dalah Ibu Da Suparmi saha kadang besan ingkang mijil saking Mbulung Sangkring Jekulo Kudus mekaten damar mancung cinupet panyandraning penganten risang penganten sarimbit sampun dumugeng unggian ingkang tinuju inggih gedhong busana.